dados watak lan watuk watuk pilek pegelinu encok eh, mati kok melu-melu sih pak watak lan coro lan opo kok watak watuk watak lan coro watak lan coro ngoten lho nggih sampun dados watak lan tata cara cara maringi wawasan saha pamanggih ingkang pra wonten alapat kawula mane penak nyuwun aku ngeng pangaksama dumateng para pamirsa mboke digawe kemana ngedung setengah lanang setengah wedok tapi penak suarane becah iku la iya wong ngedung ra ditutukno njaluk bayaran 20.000 tak gak iku lho la iki anake sapa lene mati ditunu digepuk eh lelene mati digepuk alah apa tak gepuk dur matek matek tak tunu embo karepmu mampir wo kakean wo dek begini nasib jadi bujangan mampir wo bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa mampir wo bolak balik wak wo lah burung keranjang kakean wo ayo wo neh no boten yo padha macet cara sawati men mujur mampir wo lah lah kakean wo minggat toh minggat toh duwe lo dapa kang mosok kok kakean wo katanya kok tanggap katanya kok tanggap
Gak tayo aku ngomongane wong ndi. Kowe nami gat alah, kula tak menyanyi temen. Alah ora kurung ora urung ya wok neh iku kok. Nemu gedang kana tunggale ana taran kana ewangi mampir wok. Alah gak urung ya wok iku meneh to niku. Wah, tobat anak iso pete ya ya iku. Ayo ayo. Menyanyi rong keranjang bolak balik kok wak wuk lagune gak ana tunggale bolak balik wak wuk tok ae. Lah iya lah iya bolak balik ketekan wong edan bolak balik ketekan wong edan. Lah iya kok padha njaluk dhuwit kok ya ngerti nek dhuwitku iki akeh ngono angger wong njaluk kok mrene ngono lho. Monggo. Lan apa, Dek? Thank you.